pepener, urung kepi, ibu pertiwi. Nadyan rogo kinunjoro, nanging siwo, tetap mertiwo. Si kecuk kuwi diantemi warga terus piye, Kang? Kuwi dan apa piye? Hah? Kuwi kraparas apa piye? Hah? Mbok kowe iki mikir. Kecuk digawe kaya ngono kuwi ya wis diniati awake dhewe to. Iya ora? Ayo, ping pirot? Kecuk gawe cilakan awake dhewe. Wes kula bali. Nah. Iso males ora awake dhewe? Ora iso. Ah. Mulane kok terus srono iki awake dhewe males kecuk. Ning ngene lho, Gul. Nek nganti para warga kangkung ngerti sing tumindak colong jubok kuwi mau awake dhewe. Terus piye? Ah, kuwi lho. Aduh, iku nek diantemi terus nek mlebu penjara kuwi lho, Gul, sing tak pikirke. Aja nganggo tembung tolong jebuk to. Aja nganggo tembung maling. Lah iki kok maling. Awake dhewe iki ora maling. Terus opo? Awake dhewe iki ora colong jupuk. Lho. Awake dhewe iki mung nyilih. Kok malah kaya bingung kok. Nyilih kepiye to kowe iki? Ini tak ada ngecek. Kok malah gawe bingung aku iki. Sing jenenge wong maling. Heeh. Kuwi lak ora mbalekke. Iya, wong jenenge maling kok. Nah, iya wong maling kok mbalek. Awake dhewe iki meng nyilih. Dadi yen nyilih kuwi mbalekke. Mbalekke. Sesuk dhewe iki mesti mbalekke sing disilih kuwi lho. Dijoli ngono. Dijoli. Kowe jupuk apa? Pedet. Sesuk diijoli sapi. Loh, mbalekke sapi ya. Kowe jupuk apa? Gabah. Pirang karung? Rong karung. Sesuk diijoli sak gerobak. Sak gerobak. Jenenge mah iki nulung ya. Awake dhewe tetep nulung. Ora kleru ya? Ora kleru. Ya, Ming. Heeh. Sing nyilih kuwi urung nembung. Durung lho ya. Iya, iya. Durung nembung lho ya. Ning sesuk calone dhewe nembung. Awake dhewe butuh pahitan. Butuh pahitan dibungu. Main. Waduh ya ora ndur apa-apa. Lah mulane kuwi. Mergo pahitane dhewe sentak. Ngono lho. Mulane apa sing duwe? Apa sing duwe? Apa kok duwe apa piye? Singan. Ya wis ora duwe cetok wis, pokoke mbok tantek kabeh ngono kok. Lah mulane kuwi, kowe meneh aku. Lah serane ngono apa. Ah wong kowe iki ya nek dititipi duit, dititipi paitan ngono ya, Mbok. Bau tinggu butuhmu dhewe kok. Siji. Loro. Heh, kowe iki ngopo to? Aku resek-resek kok malah siji, loro. Alah kowe meneh, kowe iki ora iru apa piye aku iki? Lagi ajar gladen iki mah aku ora sampe to gladen. Mau diajari to sih piye? Lah kok kowe njaluk ajar aku lho wong aku lagi ajar. Kowe tau kondo karo aku jare kowe wis ngerti. Wis tau iru nek gladen kae kepiye mbok njajal aku tak delok ki. Ning tak sak ngerti ku to Sri. Heeh. Mendak. Heeh, mendak nganggo mendak aku yo. Ngepel. Heeh, ngepel. Buat gawe resik-resik tinggal menyang pasar mas dong apa ya kowe mau? Lagi resik-resik iki lho Yumi rek yo. Resik-resik sawang saka kono malah do. Ngopo kowe mau doan? Jaluk uwuhku sing kono kae mau ya wis tak wis mumbung ning kono. Kok sawang saka doan kowe iki mau do ngopo? Belajar olah kanuragan ngono apa piye karepmu? Oh, bladen yo mira, dhewe rokokan kene. Mbok yo saiki iki gaweane dirampungke. Sesuk nek wayahe sing gladi tekan kene ra kuwi do gladen. Lah ya iki mau leren dilit karo gladen lho mira. Heeh. Gawe nek mau tak tinggal menyang pasar nanti mules papasan ora rampung-rampung kok gara-gara wong loro. Nek tak andani kene tak takoni.
Ya rasa mureng-mureng ngono kuwi to. Nah, jeneng aku. Mangkel angger-angger dipasrahi, gawean ra tau rampok. Ono apa to? Wis iso do olahkan uragan ngono kuwi ya arep do, nggo ngopo sih? Makasih iki ya. Awak iso kuat. Seger yo. Ayo kuwi, tur meneh to yo nek iso gladen ngono iki. Awet nom. Apa lho iki? Awet tenan. Awet nom. Karo kok kleru piye to? Awake dhewe terus nek iso lah kan uragan. Kuwi kok perlune iso ngajar bojone awake dhewe. Kok yo? Kang. Duh. Gulek kopi kok. Gulek kopi mlayu piye? Gulek kok ngor nyeneng ngor. Gulek piye to? Kang. Aku patutan nang iso dikabruk aku. Kowe iki ning ndi wae to, Kang? Tak goleki ngalor ngidul, ngalor ngidul. Aku lek golek. Lah kok malah ning kene? Kowe lek golek ora ngetan ngulon, ming ngalor ngidul, lah ya sing ora ketemu kok. Kang. Kowe iki wis pirang-pirang dina ora nemoni aku lho, Kang. Ngene lho, nah, tak kandhani ya, rene. Tak kandhani. Gonku ora nemoni kowe pirang-pirang dina iki. Kuwi aku lagi ngoyak butuh. Tak kandhani. Bila punya butuh piye toh? Kok gek-gek ana wedoan liyane? Ora, wis toh percaya aku toh. Kang. Heh. Kang. Halo. Apa toh, Kang? Anu, nah. Kowe rak yo ngerti toh gayanku? Lah ya ngerti. Senenge ming adu jago? Iya. Mengko nek wong adu jago iki nek ra menang yo ming kalah. Ya ra? Kowe iki aku pirang-pirang adon jago iki kok mesti kalah. Lah kene ngene lho, Kak. Aku kira saiki butuh pahitan. Anu, nek umpama iki ya. Nek kalau kuwi silih-silih piye? Silih piye to, Kang? Iki iki ya, Kang. Lenu kok Kang kecuk. Iya, aku ngerti. Ning karepku kalungmu kuwi tak silih dhisik tak nggo pahitan. Lah mengko nek ditakoni Kang kecuk jadi kita nak tekan nek Kang Kecuk kuwi takon ngomong wae ra tok simpen kok ilang gak iso to ilang ngono aku tak dhisik saiki iya lah mengko kowe ngomong karo si sapa jenenge kakangmu ngomong wae nek kalung iku apa pusing dah kosek to Kang ning ki dibalekke tenan lho mbok iki ora percaya eh calon bojomu to ya nah aja meneh kur kalung ya kan. Menjaluk apa wis to? Nek anu ki ali-aline ra ono kancane lho ning kono. Ki lho kancane nang kene. Heeh. Ki ali-ali. Iku yo. Iya. Ki ali-aline ngono ki ra wong meneh nganggo ijin ra ono kancane. Ono kancane malah. Kurang gedhe ku. Nah. Kok goleki nek ra ono kancane malah. Sok tak kok wis to, rasa sumeleng to. Ah. Ora mung siji dikebaki drijine. Sesuk. Ngerti ra? Kang. Heh. Lah yo gek aku ki digatekke to. Iya, mengko dhisik lagi rembukan karo iki lho. Po yo kok kuwi ra kangen. Aku ki tak kandhani yo nah yo nek rembukan karo kowe wis ora ana tembung sing iso ngrakit rasane kangenku. Wah, kangenku ku jan tumpuk unggung. Heh. Eh, apa menak to kowe iki? Apa to? Heh. Bingung to sayang. Kowe iki nek ra bingung ora ngerti, nek ra bingung ora ngerti. Kowe iki ngerti apa wae to? Bingung perkara apa? Karepku piye? Dina kuwi ya dene iso. Adine kecuk. Lah iya, kecuk kuwi ra mungkin. Heh. Lah kok malah arep kok bojone. Nah, jan kowe iki ra ngerti. Iki senane aku dienggo males kecuk ngene kene-kene iki. Mengko nek Dina kuwi seneng karo aku, kedane karo aku. Ra dhewe iso mirang-mirang kecuk. Berarti aku iki. Jarilah. Apa kena bengok iki? Ana apa to, Men? Pengak bengok iki. Wis kon ndi ae to, Yu? Oh ya aku iket mau ning kene. Ana apa? Hah? Aku wis kalah lo aku. Nek omah ora ana nganan, kowe lah ngene tak ilang dhewe. Anakmu iya to, Yu? Piye? Kowe ngeleh? Heeh. Kowe ra yo wis gerang to, Men? Liwat dhewe ra yo iso to. Wono kok yo senengane. Awakku kecel yo. Gila. Apa meneh to, Kang? Tak wis wayahe mulai tak kok karo mulai iki piye? Aja dijak mulai yo jila kuwi. Tak kandhani ra wong nang kene tak jak reresik.
Kene iki mau tak jak resik ngarepan. Turno meneh ku nek Kanjeng Ratu butuh butuh ki apa-apa kuwi ya aku ki ana sing ngewangi yo jilono lho jak ngono. Aku senengane. Lah nek rak iki wis wayahe mulih ta yu. Nek kewajibane nang omah rung dilakoni iki lho. Lah iya iki mau lagi jalan ngono lho Kang. Ngopo ta iki ora pajegane ngene iki? Dong opo e? Iki lho Kang. Bojoku iki rak kudune wis wayahe mulih to. Ngono gek wadul, wadul. Lah ning kene iki madu petakilan gladen kan uragan barang. Arep nggo apa coba yo? Gladen. Ya iki rak wis wayahe kowe iku mulih to. Ngurus omah-omah. Lah kok malah isik. Wong wadon iku wis nang ilang. Pawon wae. Iya wis. Duen aku lipat jol ketemu nanti nih omong-omongan. Wes mulai kok kamu nunggu ae. Mau apa kowe nang ngene? Mau liwat iki lho Kang. Liwat ping krenu. Arek tau yo. Nah. Koyo ana sambung tresno karo dugul kok nang. Bener. Ora Kang. Kok ngomong sing lho wae. Ora mung pisan lho aku weruh koe. Apa teman karo dugul? Bot, benak benik. Robot. Kowe iki wong lanang awakmu gedhe. Senenge tubah cucukan. Lambene. Lambene kok wedok. Ngomong apa nyatane kok? Dawir kowe iki. Nek nyata apa ora? Nyata apa ora demeke klopot? Jur nek wong ana omong-omongan apa ya luput. Apa ya kleru? Apa ana hukume? Wong ora entuk omong-omong karo liyane. Nak kanggoku luput menawa kowe omongan karo si Tina. Lho, kok nganti kaya kowe kuwi wong sing ngerti hukum. Nah. Kowe lak ngerti. Dugul kae wis metenah aku. Menawa aku sik colong jupuk ning gompian, mongko babar pisan aku ora nglakoni tumindak kaya kowe mau. Kok kowe isih sambung tresno karo Dugul terus piye? He? Aku ki ora ana sambung tresno karo Kang Dugul yo, Kang. Kok nek dikandani ngandelo to? Nduk. Tak kandani yo. Tinah kuwi wis gedhe. Wis saiki ora usah ngatur. Ora usah karepe Tinah arep rawung karo sapa, arep kancan karo sapa. Tinah kuwi adik. Dadi arep tak kandani, tak kapake kuwi menang. Oh, ya ngene iki. Wong nek urung tau ngerti karo wong wedok yo ngene iki. Anane mung maido. Lah, sampun rapet yo. Aku kuwi, ya to, mengeni wong. Aku ora kepengin menawa Tinah cerak karo aku ngerti kowe wis sapa sak tenan. Lho, ajar ngopo? Lho. Apa lupaku tak takon? Wis. Ben kira wae. Kowe dolanan wong wedok. Mulo adiku aja nganti kapusan karo tempur panas. Wis kok Kang ayo bali wae Kang. Kowe meneng. Aku kuwi ora dolanan wong wedok. Ning wong wedok kuwi sing butuhke pambiyantuku. Ayo. Apa kleru nek aku nulungi? Ora mung pawadanmu, kuwi meng omongmu. Kanggo glembuk para wanita. Ayo. Ora glembuk, ora tau aku ora tau glembuk, ora tau ngapusi. Wong wadon iki do teko ning ngene karo dudul. Katane kuwi ngene. Kowe arep dolanan wedok sak karepmu, nanging liyane adikku. Ndung. Nikul. Tumindakmu wis jelas keliru. Lho, kok keliru? Kowe wis dakwa kecuk lan kanca sing tumindak colong jupuk. Nah iki. Iki. Radong kowe. Iki sing dakwa ki malah kowe. Kapan aku ki tau ngarani si kecuk karo klobot ya? Loh, para warga ngomong nek sing kandha kowe menawa aku kang kecuk colong jupuk. Aku ra meng kandha. Aku ki kandha ning ora dakwa. Kowe ngerti bedane wong kandha karo dakwa ora? Ngandani. Nek setok kandhek iki ora bener. Aku ora tau colong jupuk. Lah ora tau dewe tenah to. Iya ora? Ora tau colong jupuk kok nesu. Lah nek dhek colong jupuk kuwi yo. Bar ngene yo. Nek ana warga kuwi kok gelem ngrungokke kandhaku, aja nglerokke aku. Aja ngluputke aku. Sing kleru kuwi warga. Ning tumendakmu kuwi. Gawe atine para warga keblanang. Bisa gawe nyilakake ketuk sak kanca. Wong sing kebranang wong liya kok sing disenengi aku lho. Kowe iki kudune nyenani warga ngopo gelem kebranang karo omonganku? Kowe dong ngono to. Ora percaya ora ya ora kelakon. Kebranange para warga kuwi mergo saka omonganmu. Lah, wong ngomong kuwi entuk dirungokke ora dirungokke ya apa-apa. Iki nek diteruske awake ora bakal rampung.
Yen ngono cetho. Yen dugul sak kanca ki mung arep gawe geger tompean. Nah, aku mangkak ngono werna-werna. Nah, tondong perkarane. Saiki piye? Yen iku. Yen kowe gelem manut, ha? Manut ora aku. Alon bapakku ora tanda to kon malah karo bantu. Edan kowe. Yen kowe ora manut aku iso tindak kasar. Kok njur menyang menteleng barang. Ana kowe kasar aku arep meneng ngono apa piye? Padake mung memedi sawah dikeplaki meneng wae. Ya ora. Rebuk. Wah yo, berangkat pedo. Rambung, soan ke? Rambung. Lu kok aku tuh kan? Oh, wes. Asik. Mau kowe? Oh, wes. Asik. Wah, yo. Tandangannya yang badong ya kok. Rambung. Siapa ni maju? Niki wau lak Sri Kare Jilah niku do gladen. Ya gladen niki banjur disusul kare si Jilah niku disusul kare bojone kare adine. Do apa kok susul jare? Wangsul kok nggih. Oh, sak niki pun wanci to wangsul lah niku si mae kalih anake rak kepiran to. Usah loro niki ngobong-ngobongi jare nek wong wedoke ora perlu gladen ngoten to. Ngoten mboten langsung pasang lho. Ngoten niku lanjut rapen kok. Terus napa ngoten menika? Ya ora apa-apa wong kuwi beda penemu ki ya kena-kena wae kok. Ning pancene nek kowe do gladen olah kanuragan kuwi mbok menawa kowe do kepengin asong ya ta sing jenenge kepengin melu mbelani negara nek ana apa-apa sapa ngerti dari dadi prajurit wadone dadi prajurit ya ora apa-apa malah apik kuwi lho kowe-kowe kuwi nek kepengin dadi prajurit malah apik seneng Pak kepengin ngono lho nek kagung mboten apa-apa lah wong iki kersane Kanjeng Ratuwe kepareng kok kowe piye to sing jenenge wadon ki arep asok bulu bekti ning negara nganggo cara dadi prajurit entak-entok awe, urung ngerti toh? Iki kan Kanjeng Ratu kok percurut lho, piye toh? Wah, apa nge? Lah, iya urung ngerti ya ora apa. Iki kancam-kancamu sing wedo-wedoke kepengin arep melu dadi percurut kok saliyane olah kanuragan dinggo ben badane kepenak waras. Kowe ya kowe mau nggo mbelani negara mbok menawa wong ki ora ngerti to nek ana apa-apane sak ora-orane nggo jaga pepengkanmu kene Tegarjo tompean nah malah ngene wae terus nek pancen kowe do mantep dadi prajurit nggih bener ta saiki sapa salah sisi tak bos nggih ngundangke kanca-kanca nah ngono ya sesuk nek ana sing mulang Ning Tegarejo kene dinggo maringi ulang wuruk
kanca-kanca Tegarejo. Do kepengin olah kanuragan, kepengin do dadi perjurit. Oh, inggih. Ngestakaken dawuh Kanjeng Ratu. Menawi ngaten kula sak menika ugi badhe nyuwun pamit. Iya, tak pengestane. Hati-hati ya. Nggih.